Mbak Wiwin. Piye, Mbak? Sampai ku lapo kok mbok sampai ku ning omahku iku lho. Iya, aku sepurane lali arep ngomong nang sampean dong gak tahu ketemu. Sementara aku buang sampah nang gone sampean sik ya, soalnya aku kurang bayar iuran ya, Mbak. Baran sampean iku iuran iku mbok iku kewajiban ya kudune dibayar. Lah ya apa bayar kurang ono duite kok. Wong mek nunut sepisan ae lho, Mbak. Oh, sepisan sing ketok, sing gak ketok. Wong sampah aku lebok iku lho, wong aku ya jarang. Tapi kan iku dijopok kan ambek tukang sampah. Iya, pas yang ngono udah dibayar iurane aja ngono terus. Ya wes engko ono duite tak bayar, Mbak. Aku mulai sih, Mbak. Ya, biasa iki. Senengane gak bayar iuran. Oleh jalan-jalan ya wajib bareng sampah gak gelem bayar ya kapok bener Mbak Farida gak jupuk sampah. Tapi ya malah aku iki sing potokan.